campur rasa aneh. Iki acarane lapo iki ape? Arisan obrol los. Aku utang mah atas gede. Gede cilik campur kok. Iki ana 3 kilo, 4 kilo, bro. Kenal ya? Perang sidik. Perang sidik ya? Yo, tak tambane. Dikurang limonan iku. Limo apa lek tak? Yo yo lu masih ya. Oke yo. Siap ya. Yo. Pesertane ndi iki menra ta? Pesertane ndi iki? Mene ndek layang seksi seden. Ya iki. Sing apa? Tak tenone sik. Apa langsung iki? Langsung lah. Ojo kulon kabeh. Eh langsung, Mas. Eh. Langsung. Ana iku ana apa jenenge? Kapur ajaib. Durane, Mas. Iki langsung. Iya. Mas e kae? Iya, Mas. Iko lagi nonto pancing kok. Lah yo nonto pancing kok. Lah. Piye, joko kene kabeh san? Iya, wong ngumpul nang kene yo. Wes, kok kene kabeh, Den. Kene awak aku 5. Ayo, Nduk, mangan, Nduk. Wah, nek iso iki dicolno aja. Iku mung wes apa? Kene, Den. Sira tekan, Den. Ya. Ojo kabeh, Den. Dicolno kae u. Tak nggo mareko mancing kok. Yo, tuh emi kucing. Yo, ditarik dengan kuas. Wah, masuk yuk. Buat masih kalau. Or masih lo, kalau kamu. Kena. Entah ya. Yo. Repem apa entah apa orang. Kau beri sisa ni aja. Nangi kau mangi wak polung kau. Wah biasa. Oke, terima kasih. Sadanya rokok sukun ya. Rokok sukun gede cilik. Ya,